Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Shadaqallahul adzim. Allahumma arhamna bil Qur'an. Ibu-ibu, bapak-bapak, jamaah salat subuh ingkang dipun mulyakaken Allah subhanahu alhamdulillah. Enjang menika Allah tasih paring dumateng kita pinten-pinten kanikmatan. Salah setunggalipun kanikmatan ingkang Allah paringaken dumateng kita inggih menika kita dipun paringi gampil sareng-sareng anindakaken kewajiban inggih menika salat subuh kanthi berjamaah. Mugi-mugi menapa ingkang kita tindakaken wonten ing jam menika saestu tansah dipun tampi dening Allah dados amal saleh kula panjenengan sami. Amin. Jamaah salat subuh ingkang dipun mulyakaken Allah, materi ingkang enjang menika badhe kawula waos kanthi judul keutamaan salat subuh. Pada dasarnya semua salat itu ada keutamaan-keutamaannya. Namun wonten ing kesempatan menika kula ngsusaken menika salat subuh ampun napa kula kinten boten namung menika boten namung niki. Biasanipun jamaah subuh menika nuwun sewu ingkang rawuh boten pati kathah. Ning akhir-akhir menika alhamdulillah dari pinten-pinten masjid sampun wontenaken kegiatan ingkang pun paringi judul di menika subuh berjamaah. Subuh napa barokah. Habis salat subuh lajeng wonten kultum sekedhap, lajeng kalajengaken di menika sarapan wonten alimah. Nah, wangsul wonten ing judul kula wau, sepidang malih kula maos materi kanthi judul keutamaan salat subuh. Para ibu, para bapak, jamaah salat subuh ingkang dipun mulyakaken Allah, mapinten-pinten keutamaan salat subuh ing antawisipun nomor setunggal. Salat subuh itu akan disaksikan oleh malaikat. Allah Subhanahu wa taala paring pangandika wonten Quran surat Al-Isra ayat 78 ingkang selawasipun, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Aqimis sholata liduluki syamsi ila ghasaqil laili wa qur'anal fajri. Inna qur'anal fajri kana masyhuda. Dirikanlah sholat dari sesudah matahari tergelincir sampai gelap malam, dan dirikan pula sholat subuh. Sesungguhnya sholat subuh itu disaksikan oleh malaikat. Kangge nyataken ayat menika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam paring pangandika wonten ing hadis ingkang dipuriwataken dening Imam Al-Bukhari ingkang terjemahanipun kira langkung, para malaikat malam dan malaikat siang silih berganti mendatangi kalian, dan mereka berkumpul pada saat sholat subuh dan sholat asar. Kemudian malaikat yang menjaga kalian naik ke atas hingga Allah Ta'ala bertanya kepada mereka, dan Allah Subhanahu wa Ta'ala lebih mengetahui keadaan mereka, para hambanya. Dalam keadaan bagaimana kalian tinggalkan hambaku? Para malaikat menjawab, kami tinggalkan mereka dalam keadaan sedang mendirikan sholat.
Begitu juga saat kami mendatangi mereka, mereka sedang mendirikan sholat. Hadis riwayat Bukhari. Para ibu, para bapak, jamaah sholat subuh ingkang dipun mulyakaken Allah, hadis menika paring penjelasan dumateng kula menawi cara bahasa Jawi kita, bahasa kita. Bilih malaikat ingkang jagi kula panjenengan sami menika dipun sip utawi pergantian, ada pergantian boten 24 jam seorang malaikat tidak, namun 24 jam itu ada pergantian malaikat. Lah wonten ing pundi pergantian malaikat menika? Wonten ing hadis menika dipun sebataken pergantian malaikat yang menjaga kita itu wonten ing wekdal asar kalih wekdal subuh. Nalika malaikat ingkang jagi asar nika sowan dumateng Allah dipun dangu dening Allah. Nek bahasa kita malaikat kawulaku mbok tinggal rene. Kau tinggal kesini tadi dalam keadaan apa? Kawulaku sing ing dalusuman nek bahasa kula. Mbok tinggal ini mau dalam keadaan apa? Alangkah bahagianya ketika malaikat dipun dangu dening Allah menika kula paring jawaban, kawula panjenengan kula tinggal iki nembe salat jamaah teng Masjid Al-Karim. Alangkah remenipun kula panjenengan sami dipun laporaken dening malaikat dumateng Allah dalam keadaan beribadah. Mesti nek cara bahasa kita bagus kan. Bagus. Demikian juga wonten ing wekdal subuh. Wahai malaikat, kau tinggalkan kesini tadi kalau kusino ing danus makin kajen dalam keadaan apa? Isih dawuh. Jawabipun sami, ya Allah, kalau panjenengan kula tinggal iki sareng-sareng sami sholat subuh teng masjid. Dados di waktu asar kula panjenengan sami nembe nindakaken sholat, di waktu subuh nembe nindakaken sholat. Sehingga nuwun sewu nek cara sekolah bijilipun sedasa. Ning kosok bali nuwun sewu, malaikat iki kawulaku mbok tinggal rene jam 4 punjul itu iki mau akeh donga. Kawulaku mbok tinggal ini jam 4:15 menit gimana kek dong? Alangkah malunya ketika malaikat didangu atau jawab itu. Gusti Allah, kawula panjenengan kula tinggal niki sing dadi kurang garing. Kurang garing itu napa Bapak Ibu? Napa Pak? Jeneng kurang garing itu napa? Ebi. Ebi niku enten sing selonjor mboten? Bini ku rak kabeh lho, Pak. Jingkruk kok nggih. Kawula panjenengan kula tinggal niki sing kados kurang garing alias alangkah malunya kula panjenengan sami dipun laporaken dening malaikat dumateng dalam keadaan demikian. Padahal Allah sampun paring sing jeneng wekdal 24 jam iki napa? Kok ngantek subuh wae ora gelem salat di masjid. Kok subuh wae ora gelem tani. 24 jam itu mboten sekedhik. 20 jam itu mboten sekedhik. Kita gunakan sebagian dari 24 jam itu untuk ibadah makhluk, salah satunya adalah sholat subuh. Menika ingkang nomor 1. Lajeng ingkang nomor kalih wonten ing hadis ingkang diriwayataken dening Imam Bukhari. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda bahwa orang yang sholat subuh dengan berjamaah itu nanti akan diberi oleh Allah keutamaan. Menapa menika? Saged mirsani Gusti Allah. Kanthi nuwun sewu paningal mboten saged paningal Quran dan sanad.
Ketika orang yang sholat subuh itu nanti masuk di surganya Allah, Allah memberikan keutamaan, di antaranya adalah orang itu nanti saged mirsani pasuryanipun Gusti Allah. Nuwun sewu, awake dhewe ten alam donya ngeten iki nembe dirawi piyantun sing gadah jabatan donya. Napa malih iso salaman itu senenge mboten ukur. Wah, mau aku salaman karo, padahal salaman ra duwe napa-napa lho, Pak. Mung salaman tok, mung ngerti tok, mung weruh tok, senenge mboten ukur. Dan besok di surga orang itu akan melihat Allah. Kaki nuwun sewu dengan mata kula panjenengan sami mboten sakit sedikitpun. Terus pun hadisipun, hadis itu saking Jabir. Ketika itu pernah kami duduk-duduk di Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Tiba-tiba beliau melihat bulan yang ketika itu malam purnama. Lantas beliau bersabda, sungguh kalian akan melihat Tuhan kalian sebagaimana kalian melihat bulan ini. Kalian tidak bakalan kesulitan melihatnya. Maka jika kalian mampu untuk tidak kualan melakukan sholat sebelum matahari terbit dan sholat matahari sebelum terbenam, lakukanlah. Hadis riwayat Bukhari. Wonten ing hadis menika Rasul kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam paring penjelasan dumateng para sahabat duk nalika semanten Kanjeng Nabi medal wonten ing Jawi pas menika ndalu bulan purnama. Kanjeng Nabi lajeng ningali bulan saksampunipun mengatur lajeng ngendika dumateng para sahabat, besok kalian di surga akan melihat Allah sebagaimana kalian melihat bulan ini. Peninggal panjenengan mata kalian tidak sakit. Lah saat itu nopo supaya kita itu bisa melihat Allah besok di surga. Wonten ing niki Kanjeng Nabi paring pangandika jaga dua sholat. Nomor setunggal injih menika sholaten qabla tulu'i syamsi wa sholaten qabla ghurubiha syamsi. Jaga dua sholat sebelum matahari terbenam. Itu sholat apa? Sholat asar. Kene nopo kok sholat asar? Nyuwun sewu. Iki kula wangsul jaman ten desa istilah itu. Piyantun ingkang sami ten Sabin merga saking kesengsemipun pas niku wektune napa niku cuacanipun pun dingin. Gek garapane kantun sithik. Akhiripun pripun sepilon kas. Nek cara macul mung karek sak. Enten saking dusun boten iki. Mung karek sak pacuran kok 20 meter. Nek tandur nggih mung karek sak unduran. Saking kesengsemipun akhiripun pripun? Ngrampung kele nyambut gawe mantuk lajeng sirah, lajeng sholat asar. Nek cara ibu-ibu nuwun sewu kerudung utawi rukuh dereng dicopot pun suara andan maghrib enok-enok yo kaget barang nek wis maghrib. Demikian juga bapak-bapak nek dusun. Kalau di kota mungkin menutup tokonya, menutup pabriknya dan lain sebagainya, sehingga apa wedal asar digunakan untuk kehidupan dunia. Demikian juga sholat subuh. Dek dalu sing sare pun rapi akhir mosok ora nek gawean apa-apa mung tengok-tengok karo ngobrol. Lah kok nuwun sewu sarene dimulai jam 3. Lintile mulai jam 3. Padahal jam 4 jam 7 pun iki nuwun sewu otomatis ya namanya makan nggih angel dijak karo
saking angleripun ning tilem sehingga nopo ketika bangun matahari sudah ini cek lumayan timbangannya orang, lu kok timbangannya orang itu. Maka diperintahkan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam sholat jaga dua sholat subuh, sholat asar. Nah, hadis berikut dipun katakan dening pangandikanipun Allah Subhanahu wa taala wonten Quran surat yang ke-10 surat Yunus ayat 26 ingkang surasipun A'udzubillahi minasyaitonir rajim lilladzina ahsanul husna wa ziyadah wa la yarhaqu wujuhakum fatarawwala dzillah ulaika ashabul jannah hum fiha khalidun. Bagi orang-orang yang berbuat baik ada pahala yang terbaik yaitu surga dan tambahannya, dan muka mereka tidak diliputi debu hitam dan tidak pula kehinaan. Mereka itulah penghuni surga, mereka kekal di dalamnya. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam nalika paring tambahan mengenai ayat punika, yang dimaksud ziyadah itu nopo? Yang dimaksud tambahan itu apa? Ternyata dipun jelasaken dening Kanjeng Nabi tenggen hadis menika mangken wonten ing tafsir Ibnu Katsir jilid 4 halaman 201. Kula namung japlak. Jika penghuni surga telah masuk surga, Allah Subhanahu wa taala berfirman yang artinya, apakah kalian wahai penghuni surga menginginkan sesuatu tambahan dari kenikmatan surga? Maka mereka menjawab, bukankah engkau telah memutihkan wajah-wajah kami? Bukankah engkau telah memasukkan kami ke dalam surga dan menyelamatkan kami dari azab neraka? Maka pada waktu itu Allah membuka hijab yang menutupi wajahnya yang maha mulia, dan penghuni surga tidak pernah mendapatkan suatu kenikmatan yang lebih mereka sukai daripada melihat wajah Allah Subhanahu wa ta'ala. Mungkin kepingin maos tentang tafsir jilid 4 tafsir Ibnu Katsir halaman 201 niku niki kula. Keutamaan tersendiri ketika orang-orang itu sudah masuk surga. Allah paring dumateng penduduk surga berbagai macam kenikmatan. Ning Allah ugi tasih maring apa? Istilahipun apa yang kamu inginkan apa? Apa yang kamu inginkan? Penduduk surga nggih ngrumangsani sedaya niku sampun Allah paringaken dumateng penduduk surga pun boten kepengin lagi. Ternyata ada kenikmatan yang tidak semua orang bisa melihat. Apa kenikmatan itu? Kenikmatan itu adalah melihat wajah Allah, melihat pasuryanipun Allah. Terus putih pasuryanipun Allah binjing mawon nek kita teng swarga. Nek sakniki dari ngerti. Insyaallah jamaah subuh niki sedaya mlebu swarga. Amin. Sing boten ngantuk. Ngantuk nggih tetep mlebu swarga. Kenikmatan yang luar biasa Allah paringaken secara khusus kepada orang-orang yang ahli sholat subuh. Insya Allah para ibu para bapak, nek sholat subuh ditindakni kanthi ajeg istiqomah berjamaah di awal waktu, insya Allah sholat yang lain lebih mudah. Nek sholat subuh mensih kedisian kali napa? Pitik wis sapa teko ngendi-ngendi, piantun niku dereng salat subuh pun alamat niku. Langkung-langkung piantun Jawa niku rak sok ndene. Nek tangi salat, nek tangi subuh kuwi aja ngatek kedisikan pitik, mengko rezekimu ndak ditutul.
Sing rezeki ditutur pitik itu jane yo rezeki pitik itu. Mosok rezeki awake dhewe ditutur pitik. Niku ingkang nomor kalih. Lajeng ingkang angka 3 kasebut tenggen hadis riwayat Imam Muslim. Rasul kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam paring pangandika man sholal isya fi jama'atin faka'annama qama nisfal laili wa man sholal subha fi jama'atin faka'annama sholal laila kullahu rawahu Muslim. Barang siapa yang sholat isya berjamaah maka seolah-olah dia telah sholat malam selama separuh malam. Dan barang siapa yang sholat subuh berjamaah maka seolah-olah dia telah sholat seluruh malam utawi sewengi wukut. Piyantun sing nindakake sholat subuh, sholat isya dengan berjamaah kados dene keutamaanipun piyantun menika kala sholat separuh malam. Dipun tambah malih kalian sholat subuh. Seolah-olah dia itu sholat semalam penuh. Napa enten kaya awake dhewe kok sholat mulai isya nganti subuh mboten lerenak mboten enten. Wong sholat nalika sholat ing wulan Ramadan sholat tarawih imame sing diwaca bacaane rada dawa sithik ngantek setengah 09.00 durung rampung niku jamaahipun pun drehem-drehem. Drehem napa sebabnya? Kesuwen. Itu baru jam 8:30. Lah niki keutamaanipun kados mekaten. Seolah-olah dia itu sholat semalam penuh. Lah keutamaan kados mekaten nek awake dhewe niku mboten ambil bagian rugi. Terakhir, lajeng sholat menika kala wau dipun tindakaken wonten ing pundi Pak? Maka ping-kaping kula matur, sholat yang lebih afdal itu dikerjakan berjamaah di masjid. Ten pundi-pundi kula asring matur babagan dikawin napa? Sakmenika alhamdulillah sing jeneng masjid niku pun boten kurang istilahipun. Ten pundi-pundi masjid sing akhir-akhir niku masjid dibangun dengan megah. Sing dados pekerjaan rumah itu napa mangke? Siapa yang mau memakmurkan nek boten awake dhewe? Kula nek tenan imam itu semanten ngenten. Ora kudu kabeh salat ing masjid Al-Hikmah. Insyaallah masjid Al-Hikmah itu sudah makmur jamaahnya. Monggo masjid panjenengan lingkungan panjenengan itu dimakmurkan. Enten piyantun bagi niku saben 5 waktu niku ten nggih kula lajeng kula dan panjenengan daleme pundi kula saking bagi lho jamaah itu niki. Mriki niku jamaah itu kathah kula seneng. Lajeng kula matur ini panjenengan boten sadar dak iki. Masjid ten kiwa tengen panjenengan itu panjenengan makmur ki carane pripun? Nah, nggih mestinya ada napa nggih? Ada trik napa trik nek cilik-cilik iki. Carane pripun? Ya salah satunya kita makmurkan masjid dengan jalan sholat dan ibadah yang lain. Bar sholat subuh kados ngeten enten unjukan, bar enten unjukan enten kelih. Itu kan salah satunya niku. Nek tenggen kula niku ngantek Desember pun enten Pak sinyal senek ngaten iki. Mboten senek dahar. Kula jadwal sinten sing kersa. Sing kuat piyantun setunggal, sing mboten monggo digabung. Sampai Desember niku pun enten ngeten sing daftar niki. Supaya nopo masjidnya makmur. Lajeng menawi sholat atau menika Jumat kula matur kalian para jamaah monggo betul daharan betul unjukan dari rumah dibawa ke masjid boten kudu padha. Dados nek bar Jumatan niku kados pesta
enten sing sego, enten sing kolak, enten sing roti, mboten kudu padha. Niki dalam rangka apa? Supaya jamaah masjid itu saged makmur, ya jasmani ya rohani. Wong jamaah kita niku ya kepengin beramal semampunya kok nggih. Siapa saja bisa. Dados mboten kudu teng animas sedaya. Di masjid yang ada di sekitarnya kita makmurkan. Mungkin nek pun saben-saben masjid wonten makmur subhanallah. Ya sementara tidak ada yang saged. Ini tugas kula panjenengan sami. Nah, masih wonten ing materi. Di mana sholat yang utama yang kita kerjakan itu yang lebih afdal atau lebih utama? Jawabipun tenggen hadis riwayat Imam Muslim. Hadis menika saking Abu Hurairah surasipun ata Nabi sallallahu alaihi wasallam rajulun a'ma faqala ya Rasulullah inna laisa liqa'itun ya'uduni ila masjid. Fasa'ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ayyurah bisallahu fasal ya fi baiti faragha salatu. Falamma walada'an faqala hal tasma'u nida'a bisalah qala na'am qala fa'ajib. Isi hadis menika kirang langkung setunggalipun wekdal enten piyantun nuwun sewu matur kali Kanjeng Nabi. Piyantun kala kleres dipun paring ujian dening Allah saboten saged ningali kahanan utawi buta. Piyantun buta matur kali Kanjeng Nabi, ya Rasul, kula niki wong buta. Mboten enten sing nuntun kula teng masjid. Kula nyuwun izin ya Rasulullah, salat kula teng omah mawon. Ketika itu Nabi paling jawaban, ya silahkan kamu sholat di rumah. Niki bahasa kula. Duk nalika piyantun niku ajeng pamit utawi pamit meninggalkan Rasulullah, Kanjeng Nabi lajeng dangu, dos putih anggenipun dangu. Hal tasma'un nida abis sholat fulan kowe apa krungu swara adzan sing dikumandhangi saka masjid. Hal tasma'un nida abis sholat kowe apa krungu swara adzan yang dikumandangkan dari masjid. Jawabipun pripun? Kala na'am nggih kula mireng. Kula mireng ya Rasulullah. Jawabipun pripun? Kala fa'ajib, kalau kamu mendengar adzan, datangilah, ikutlah kamu sholat berjamaah. Nuwun sewu niki piyantun buta nih Bapak Ibu. Orang buta saja tidak diberi izin oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam sholat di rumahnya, walaupun dalam keadaan buta tidak ada yang menuntut ke masjid. Iku mboten diwaringi izin. Langkung-langkung nek amake dhewe sehat walafiat. Nyuwun izin kali Rasulullah, mungkin nek cara sirak dislenthek iku. Kowe iku wis diparing kenikmatan bisa melihat, bisa berjalan kemana-mana bebas. Mosok ning masjid ora gelem. Nek pit-pitan ngubengi kota Solo kuat. Niku pit. Bareng ning masjid 50 meter mboten. Aku dalane lali ya, nek teng masjid itu dalane lali ya. Orang buta saja mboten dipun paringi izin dening Kanjeng Nabi untuk sholat di rumah, apalagi orang yang nuwun sewu saged mirsani kahanan. Mergo napa orang buta tadi nuwun sewu mendengar yang namanya adzan. Nah sakniki pertanyaanipun, sak Solo niku kampung sing mboten mireng adzan enten mboten kira-kira? Mriki masjid niku masjid. Kadang-kadang arep jawab sing adzan niku sing endi ngantek repot. Nek kula sing dicari yang terdekat dengan masjid, dengan dalam kita, dengan beliau kita. Kampung sak Solo iki sing mboten mireng adzan, kampung pundi mboten. Karena saking banyaknya masjid wonten ing lingkungan pulau panjenengan sami. Oleh sebab itu jamaah yang dimuliakan
panjenengan sami dipun paringi kenikmatan ingkang kados mekaten, monggo kita sarang-sarang memakmurkan masjid dengan jalan salah satunya adalah sholat berjamaah. Nuwun sewu para bapak, para ibu, nek mboten awake dhewe sing memakmurkan masjid lajeng sinten? Nek sing jeneng bangun masjid iku mboten angel. Mboten angel. Sing jeneng masjid dibangun niku asalkan di tempat niku mboten enten masalah, mesti dadi. Ning sing dadi pertanyaan, mengko nek masjid wis dadi niku saged makmur mboten? Lah untuk memakmurkan masjid itu dimulai dari pribadi kula panjenengan sami piyambak-piyambak. Menika sedikit ajaan kula panjenengan sami dumateng panjenengan, nek kula ngajak ngeten nggih kula berusaha, Pak. Mungkin kula sing paling keras kula matur teng mriki, kalau anak saya yang laki-laki tidak sholat di masjid saya pukul ngangge sapu. Nek ibuke mboten mukul mau gebir banyu mangan mesti kasur kabeh. Kula ngajak dumateng kula piyambak, keluarga kula piyambak lan panjenengan sami mari bersama-sama memakmurkan masjid. Mugi-mugi seperti itu saged memberikan motivasi sehingga kula panjenengan sami berusaha sholat 5 waktu kita kerjakan di masjid. Aku qauli hadza astagfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.